Waosan Sabda Mazmur 0 ayat 1 dumugi 12. Donga ing wayah esuk. Kanggo lurah pasinden binarung swaraning suling Mazmur anggitane Sang Prabu Daud. Duh Yehuwa, paduka mugi karsa miyarsakaken unjuk kawula. Saha karsa midhangetaken pasambat kawula. Duh Ratu kawula saha Allah kawula, paduka mugi midhangetaken anggen kawula njerit nyuwun pitulungan. Amargi dumateng paduka anggen kawula ndedonga. Duh Yehuwa, ing wanci enjing paduka miyarsakaken swara kawula. Ing wanci enjing kawula nyawisaken kurban wonten ing ngarsa paduka, sarta kawula ngantos-antos. Amargi paduka punika Allah ingkang boten remen dhateng duraka, tiyang awon boten badhe manggen wonten ing ngarsa paduka. Tiyang gumunggung boten badhe tahan wonten ing ngarsa paduka. Paduka sengit dhateng sakathahing tiyang ingkang nindakaken piyawon. Paduka numpes sakathahipun tiyang duracara. Yehuwa enek mirsani tiyang ingkang nwutahaken rah saha lampah cidra. Nanging kawula paduka parengaken sowan lumebet ing padaleman paduka, amargi saking agenging sih palimerma paduka. Kawula paduka parengaken tumungkul sujud madhep dhateng ing padaleman paduka ingkang suci kanthi pakering dumateng paduka. Duh Yehuwa, paduka mugi karsa nuntun kawula wonten ing kaadilan paduka. Awit saking panjejeping mengsah kawula, paduka mugi ngradinaken margi paduka wonten ing ngajeng kawula. Amargi tembungipun tiyang-tiyang punika boten wonten ingkang temen, batosipun kebak piyawon, gurungipun kados dene kubur menga, ilatipun ngucapaken lelamisan. Duh Allah, tiyang punika kajengipun sami nanggel kalepatanipun, kajengipun sami dawah margi saking rancanganipun piyambak, sami kabucala awit saking kathahing panerakipun, amargi sami mbalela dhateng paduka. Nanging sakathahipun tiyang ingkang ngungsi dumateng paduka badhe sami sukarena, sami surak-surak ing salaminipun margi sami paduka ayomi. Saha margi saking paduka tiyang ingkang tresna dumateng paduka badhe sami sumyak-sumyak. Amargi paduka ingkang berkahi tiyang mursid. Duh Yehuwa, saha paduka amping-ampingi kalayan kanugrahan paduka kados dene tetameng.